Hei, cocok-cocok piye? Seneng yo seneng. Delok kancane mau. Seneng aku ah. Yes, yes. Rai, yo. Kacane dhewe kok tejan. Aku ra nendhan yo munyo. Kau nendhan. Bro, usah. Usah. Sikat. Ye. Bring. Lani. Boy. Ye. Musema. Wani aja kok guri akan. Sopo sih? Sikat. Wani aja ngarep, Pak. Wani kok ngarep. Bisa mas, kamu silakan. Ayo, pergi. Silain ditekel. Aja digulung belah. Efek gedang kutuk sirah elu mantuk tak kira dangdutan jebulane pitik urut. Pitik urut. Ya apa? Lambo. Enggak. Aku pikir apa?
Iki berat. Apa ki? Apa? Pentil. Apa? Pentil anak mie. Mantep. Wudi. Bayo bae. Wah, bener. Ya ngomong sedo. Ya abune. Ceblok. Iya, silang kumpul. Tak selamat to. Selamat ning omah. Selamat ning omah. Baik. Jadi apa? Aku. Ya. Minyak jinggo. Ayo, Jadi apa? Aku jadi apa? jadi jayo. Ayo, balani. Aku godro. Kawan. Orang godro. Orang kritik kono. Ojo anu aja tapi. Wale. Blok. Ini dapat piro? Wadi, wes aku tinggo. Ayo. Kowe kenapa? Minyak jinggo iki gak pingsan. Apa?
Bodoh. Bodoh ora ono. Bodoh ini. Wis tanggal enggak apa-apa. Musae. Kenapa? Mana alat telek? Lor. Hei, kena aku ngono mesti. Tablah. Tablah itu. Gini, Hei, digolek kok. Orang ngene iki. ora aku, Boy. Apa? Ora ora, Boy. Sopo? Ora ora. Sopo? Aku. Yo. Sutewel. Maksudnya sutewel apa maksudnya? Maksudnya sutewel. Terus kowe. Udah dijak perang yo. Tak sini ra. Wes. Wes. Gini. Kegiatan yo. Kampung. Ayo balas. Sutewel balas. Maju gini man. Maju. Maju. Maju balik, maju. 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 Jajak. Hei, hei. Cino lu. Maju kabeh. Ayo.
Jopot ae joblos terus kan apa ya? Jopot ini agak ya. Masak dulu. Kose.
YouTube deh. Tahu. Ini nggak mas. Saya. Tak benar deh rasanya geli mah ngomong. Tangan ini. Terus. Kira apa yang ini? Lo. Bisa porno? Bisa pelek. Pakai apa? Ada om kan om. Kalau mau nanti. Kalau itu. Ada mau nanti. Kalau musuh. Kalau itu. Tangan nanti. Ada om. 13. Anak tiga. Ada mau nanti. Seksi, kayak penyanyi sobo. Joko Tingkir, ngombe. Sabar. Yang jual kan. Patang. Mana nesu? Ya Allah. Caranya kayak pocong. Maju. Iki lo ning kene. Anak-anak. Ayo tinggal saya bener. Ya Allah. Penontonnya. Wedok tok. Tengok bener ajane. Wah, ini kok.
Pakananku daging mentah. Leleyu kelangenanku wong nonton sing ayu-ayu. Yen tak rasanono salah sawijining manungsa. Manungsa, kowe gelem suwikir saka papan kene apa ora? Yen toh kowe ora gelem suwikir saka papan kene, kowe bakal tak kemah-kemah dadi tabah para wangsaku. Aku bakal suwikir yen wis bisa nyirnakake kowe. Belangap-belangap anggonmu ngucap yuk maju legane atimu, maju ya. Wong blambangan, aku coba gudang ilmu. Raja Saputara. Jadi apa? Garis. Ultraman! Papahan kowe. Kecopraan Ultraman barang. Lah nek guling aku lho wis dienggo. Aku macan yo wis dienggo. Kowe ora usah nganggo lah. Lah iki sakane kanggo Ultraman. Wih, Kawanan kecil. lho kene pemburu Mas. Bisa tenan tau. Lho. Aja ngisi-ngisi karo wong warga tambah romo. Oh, ora iso iki lho, gede. Wah, yo. Rupane kaya ketek. Hei, Manten yo ketek. Sarpek. enggak tadi. Hei, kamu kok ketek. Wes mari tak ditembak. Lagi nek ndi? Cari sing ngono lah ngawur. Dadi yo. Umume ugi rek sing mbok tuntun. Kok kowe malah sing dituntun? Paling Gua blame lu.
Wis. Terus. Kira kok kepinteran iki yo. Lho kok iso? Piye ngene kok pinteran niku? Kira iki pinter. Pinter piye? Kira tau ora piye? Apa? Nek pitulasan tajak. Mosok apa? Lho tajak grajalan ah. Mosok iso? Perero. Ora lho. Lho sok pitulasan apa tajane? Mosok apa? Tahun wingi Nah, juara siji. mosok tenan wae. Juara siji presiden. Iso digarisno. Ya iso. Siap Mas Jajal. Siap. Kurang ajar. Yo masa butuhe ngene. Lho saking pintere. Pinter apa? Atase Bener ae Hei, Asu. kowe ku kira. Asu. mana iki sik. Kire. Asu. Asu. Kire. Kire. Asu. Kira. Asu. Asu. Jangan bilang kira. Mangkel aku. Di mana deh? Mana enggak? Aja akeh takut gedhos ndasmu. Maju blok, maju. Waduh, wel. Kowe nek lewel aku mbok bedil. Waduh. Ampun. Ana apa lewel? Ya ora mati. Ora kena dasku yo, wel. Mati. Mosok ditembak mati kok. Mati akeh. Ora kena aku mbok kon mati lewel. Lah kene sapa? Lah iku kena kirimi iku lho. Ngono jare iso bedil. Mosok kena kireku. Lho nang mati kok. Mentre culune mentau Kire. rek. Kire. Rek, Mati. Sisana Mas. rek. Mati tenan. Rek, Lho mati tenan iki. rek. Mati. Wis mati tak dijunjung ayo. Kubur. Yo aja dilokno kono lho. Yo dilekno. Mati tenan. Allah Akbar Allah. Apa? Rek. Iki tak kebulan lho. Aku bali sesuk. Toprak Timbang. Hei, saya tak bedel lo ketel sing mati kowe. Sapa sing mati? Hei kowe. Aku ora mati. Hei, aku kaget. Sluman slumun sing penting aku selamat. Slumun sing penting aku selamat. Slumun aku ae kok apa lewel. Tawel. Well. Aku duluan ya, wel. Daging ora enak ya, wel.